Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini tadi saya habis ngantar makanan ya. Mak Wai udah sarapan. Dan ini ada di luar Dede ya. Ini saya punya paya, tapi gur bijar nih ngantek anu. Bosok separuh gitu. Lawang anggar golek nih panganan ki orang nih orang di iris nih, di nuk nih, ngono di tok nih orang di mam. Ngantek orang ini. Kita pilihannya sih orang bosok kayak arep nganu tak kemil-kemil gini karo mbaturi mamak Dede. Lah kae nek mlunur kae tak pelah banane. Lah kae ora arti to Mak sampean, Mak? Iya. Lah iya kan pangeran. Lah iki mepe bantal tek ning ngemper. Jan gelis mati. Lah iya, iki dibukake ngopo to, Mak? Bukake nek kae kelo kono lepas engko. Sik tak oncekane iki nek ora di tok-tok ning ngene iki suara kepangan iki engko. Oh iya. Kakung ning ndi? Kung. Mambuah ku. Lah kuwi gak dibabati bayi memang. Paling harus musim terang ya. Lah hutannya harus bayi ini loh berang-berang gini. Iki aslinya kepek dengan plastik loh. Aku kaya orang diopen. Bar mateng ini asli mateng kok wet ini. Ya wis kan gak enak. Sengan. Sengan sih kan. Orang lho mali. Lagi loh dulunya. Dipen-pen ke anggaran golek nih gandul. Saiki peh lancar nih sini sura ngepen mam gandul. Lancar apa orang orang di ngerti sura kira nggak pun jadi. Lora di pun cek. Nah aku barang ke iyo ngene kiki nih orang gencahnya sorain orang mangan tapi nih gencahnya apa kayak bisa nih saya nyadam menah nih terus saya nih terus tandur yang biasanya tandur-tandur mama saya kis nanti jangan pangan pasir iya orang tuh jangan putin dengan mati kelesat terus yang cahit itu tak apa ya anu kayak buah naga kakong si jereng ya anu bantal kembung puan nasi banter kayak ini karep musim terang ini ademnya sembribit ya anu nih angin ye itu mau saya petik dulu wah wow, oke mak ternyata oke mak oh lagi lunur ibu nengok macet mana orang yang ini melunur banget, iya lah ini kencang urung patek melunur lah iya iya wah semut tak tapi eh isu-isu panen iya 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 aduh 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 kita pencah satu semut tak semut tak mak aduh semut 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 tak
cili no hello. Ika e boyo ka. Leyo wah terus. Gampang mati. Silau anu ne yo kamerane. Ki boyo nak kan sama. Tony, neng di Tony. Tak kayak Iton. Buah naga ini mateng Ton. Sarapan buah. Padahal sudah sarapan sebelum. Saya langsung makeup. Baru mateng. Lerena Noah. Mangan gandul. Mantap kali, Mbak. Buah-buahan, mangan gandul. Mama suaranya banter. Mak mau kak? Saya tenagai suka panganan. Cik ya hanya kok Lerena sik lho. Kilo makan buah naga, Mbak. Tony, minta kaitan. Leya ngetanget sembrui titik arep musim terang paling ya. Soalnya iki berapa hari udah ada enak sebulan paling udan terus. Ini hari ini cerah banget cuacane. Jan cerah tenan. Seneng iki sing anu dagang ning ulang tahun. Iki buyuh mak lah buahe jek akeh mak tibake mak belah kono mak. Lah iya api kok nggone. Apa iki? Bayeme barem ya anu. Beningne ora mak? Beningne ora? Jangan ke bening ora. Cek blenger. Oke, bayem. Ini kalau mau bening-bening ada ya. Bumbon-bumbon juga. Anu, lombok kayak. Jahe. Kunyit. Tak jane opo-opo enak iki nggon ngarepan ki kakung iki. Ki biasane mbiyen sing telaten teng nandur-nandur mama. Aku wis ora telaten ya iki. Kok nek wis nganu kober telaten lah. Jadi nek gelem nandur-nandur iki ya lumayan. Iki jeruke mejen ya. Lah ya mejen anu wae iki wis ting klanting cilik-cilik wis kaya kena virus. Nek cara aku iki tak tuwa buang tandur yo apa wis padang malah. Iki sebelah kene iki kosong ya ora enek wonge. Iki omahe wis didol kek. Enggak dinggoni. Soale anu wonge jek merantau. Penganten baru kayak urung nganggoni. Kok nganggoni rame. Tapi bersih, dibersihin terus kok. Wes ya teman-teman iki arep nganu balik ngurusi Yuna. Yuna nggak anu sekolah, jemput. Iki nggo Toni apa anu ya? Toni iki ora patek nek ora dinuk-nukne iki ora anu. Sesoke mateng meneh ya. Ini terakhir. Iki wis 200 dengaran ya ini. Cuma murung. Tangi turu. Rajin ya ini 100. Pinter e ora dikokon. Ewak-ewak. Ewak nyapu. Wis mandi jan rajin tenan iki dina iki lek Toni. Gleweh ngantian. Ora klamben. Wis gek maem. Dandan opo lo kong tak tekong? Duduk-duduk mo. Paling borok-borok gua ya. Aku. Aku.
arep turu, kakung tutuk-tutuk. Ya ini ki wis wayah tangi. Kaget. Wis gek sarapan. Oke, anu enak sayure. Dilotes, makasih. Untuk buah-buahan. Lah. Sampeyan turu kene to, Mbak? Wis gek ngombe susune kuwi. Anu enggak tak gawe kebak. Ya teman-teman, ini pagi-pagi malah mangan buah-buahan. Untuk rezeki jambu suwer iki nek dilotes ya. Iki cek sitok ane buah nagane. Wes ya teman-teman, ini saya tutup dulu videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.